Lailastulil firdausi ala. Wahai Tuhan, aku bukanlah orang yang pantas masuk surga. Wala aqwa ala naril jahimi. Dan aku tidak kuat dengan api neraka. Bayangin, surga enggak pantas, neraka enggak mau. Habali taubatau waghfir dzunubi. Maka berikan kepadaku kemampuan bertobat dari dosa-dosa yang besar. Fa innaka ghafirudz dzambil adzimi. Karena hanya Engkau lah yang dapat maafkan dosa-dosa yang besar. Habib Rizik niku nate kempal kali kula diundang podo-podo kali Rahmawati teng Hotel Indonesia Jakarta. Mergo akhirnya nyambut dhewe-dhewe. Waktu DE Habib Rizik ngadek teng mikrofon mungel. Yang terhormat Ibu Rahmawati Soekarno Putri. Yang terhormat Gus Dur yang selalu menyebut saya teroris lokal. Kula riyen dadi presiden dilengserakan nggih. Lah kok purun? Oh, 300.000 tiang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah iya, jabatan nang negara iki dhuwure apa sih presiden iku? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbok betul perlu. Mene-mene lak terbukti dhewe. Mene-mene lak terbukti dhewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labuhi lho ngoten. Nggih. Niki tiyang NU niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala wa la hawla wa la quwata illa billah. Para hadirin wal hadirat, niki wau Kyai Subadar sampun maringi dawuh nalika mandhap kula suwuni preso pun dangu ta yai sak jam. Alhamdulillah ngongkloh sak jam. Lho langke sak jam niku dangu lho. Nggih, niku alhamdulillah tiange tenang mawon panci Yai Subadar dawuhe niku dawuh sing leres. Nek mungguhe Quran, bismillahirrahmanirrahim wala talbisul haqqo bil batil wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun. Ojo kok campur-campur sing bener karo sing gak bener. Tur ojo kok tutup-tutupi sing bener nek kepanci kon roh lho niku. Dadi Yai Subadar dawuh niku napa sing di mangertosi. Lah sing di mangertosi niku kadang-kadang sing ngrungokno gak enak. Nggih. Mungkin napa wonten nang jenenge Yai Subadar masa kate ditutup-tutupi nggih. Nah, kula nggih kantun niru mawon mboten enten napa-napa nyonto ngoten. Ngoten mawon padha mercing kabeh jare. Para rawuh menika kula wau kula mirengaken saking mriku wau dugi teng ajeng mriki niku dawuh Yai Subadar peranan ulama ing dalem perjuangan bangsa. Diseling kalih selawat Badar wau. Alhamdulillah nek panjenengan preso nggih, selawat Badar niku damelane tiang Tuban tanggane dhewe lho.
Langge sih tuh banyak tanggine meri kita. Nggih, Habib Ali Muhsin niku saking Tuban tapi anggenipun ngarang niku teng Banyuwangi. Niku tahun swidak kalih 41 tahun kepungkur malah dereng ngeten nggih, 42, 40 lah. Ngeten. Tapi sakniki pun teng pundi-pundi selawat Badar niku. Kadang-kadang enten sing ngertos maknane kados Kiai Subadar. Kadang-kadang enten sing mboten. Sing mboten niku nggih garu lho, nek selawat Badar iku lagu perang. Perangi wong Islam nglawan wong sing gak Islam. Kula niki nggih kudu guyu. Nembe niki kula dateng napa namine PKB cabang Kabupaten Toba Samosir teng Sumatera Utara. Lah ketua dewan tanfidhi tiyang Kristen. Lho langke macam pencampuran napa-napa wong Indonesia nggih ngoten niku. Nah. Terus saderenge acara pelantikan enten lagu paduan suara dadak selawat Badar. Aku lagi gumun lho iki opo kok enak temen sih. Mulai kapan muslimat kok latihan ning ngene. Dadak tuane niku wae sing Kristen bejo kula, Pak. Kula tangleti. Pak, ini yang paduan suara ini latihannya lama. Oh, enggak, Pak. Itu orang gereja biasanya paduan suara lho Pak mulane. Nek ruwak gak gelem romaknane. Nggih. Lah napa jajal? Ilahi salimil ummah. Duh Gusti, mugi-mugi panjenengan slametaken umat niki. Lah nggih. Sing ajeng ngancur ngancuraken mriku e, mriki sing ajeng dislametaken. Lha ngono ya apa? Nggih. Lah dados mila menika nggih kula wau matur nuwun sanget. Kiai Subadar kok kerso nglagokaken ta beto niku wau napa namine selawat Badar. Mergi napa? Panci jamane niki jaman perlu-perlune awak dhewe ngumatno kekuatan supaya iso tanding karo liyane ing dalem pemilu sing akan datang. Oh, ngene iku tape nggih. Mila niku nggih nek tiang-tiang sakniki selawat Badar nggih pantes mawon. Nggih. Artose napa? Mas yo Kristen tapi lak Kristene melu awak dhewe ya ngoten ah. Lah nembe niki kula tenggene Sulawesi Utara. Nggih ngoten malih. Selawat Badar sing lagone wong Katolik, nggih. Lah untung kok tiang Konghucu mboten tumut, nek tumut nggih selawat Badal. Lah kaya iso muni R. Oh nggih, gak apa-apa wis. Mila menika kita alhamdulillah dene selawat Badal sampun sumrambah wonten pundi-pundi. Malahan sakniki nggih milai kondang teng dunia internasional. Ngaten nggih napa? Nggih kasete yai-yai bangsane Kiai Subadar niki sing dadi sebab. Teng pundi-pundi dikaset wong dirungokno, ngono ta. Ngoten. Dados sedaya niku wau nedahaken bilih kegiatan kita niku sak temene nggih bangsane lagu-lagu, tembang-tembang, pujian-pujian, selawatan-selawatan, zibaan, tahlil, halal bihalal, sak piturute. Niku jumlahe min jumlati sakofah, tegese budaya bangsa. Lho niki. Dadi gak mergo organisasi ini. Nek organisasi ini nopo lho? NU Ujung Pangkah, duwe kantor gak? Kantor gak duwe ngono. Nggih. Nggih to? PKB mriki. Kula dereng tau kok ndang wong PKB Ujung Pangkah teng kula ndudhaken kata kartu tanda anggota gak enek. Mboten enten, Pak. Nggih mboten enten wong pati dereng damel. Mosok sampan damel teng pusat mau dereng enten jere.
Sik dicithak niku ngene. Niku dados mila niku mboten tenggene benda-benda seperti kartu tanda anggota, kantor, komputer sak piturute. Niku namine lembaga. Tapi NU PKB kuatnya karena budayanya. Dan nuwun sewu sakniki kanca-kanca ujung pangkah kula tangleti sing misuwur lagu Sigro Milir niku napa? Tembang Sigro Milir iki kalau Sigro Milir sanggetek si nonggo pacul langga pinten cacahe kawan doso cacahipun lho 40 niku padahal niku nyeritakaken Joko Tingkir lho wali niku yai niku nggih sareng kaitane dadi raja Sultan Hadiwijaya wonten Pajang diberontai anak angkatnya nggih. Lah teng mriku anak angkate niku akhire ngangkat dirinya menjadi raja yang baru karena menang perang tanding jenenge Sutawijaya niku dadi ndamel gelar panembahan senopati ing Ngaloga Sayyidin Panatagama Kalipatulah ing tanah Jawi. Wah dawane rek. Padakno bolah layangan nek. Nah niku patang puluh kanuragan artose kesaktian niku piyambake wangsul badhe teng Pajang numpak perahu keng Sumenep mlebu Bengawan Solo dadak celak mriki teng Pucuk Rejo mriku sakniki namine Pringgabaya. Kemutan ta mboten? Langke. Pringgabaya niku riyen pulo. Joko Tingkir Sultan Hadiwijaya mampir. Lah ngisi toya pada sangu napa namene perbekalan dadak bengi-bengi turu ngipi gurune teko. Lah niki dawuhe gurune, "Lapa kon oleh kanuragan 40 kok rene maneh? Kau nanti balik nang Pajang royoan keraton mana gak bakal menang kon mergo panci kanuragan sing ngono iku mah gak digawe gegeran gak digawe urusan dunya mbok mondoke gawe apa ndok mulange wong akeh suci lak wong kene pinter kabeh mbelani kon lho niku dadi jabatan niku para hadirin hadirat bukan apa-apa di mata beliau-beliau. Sultan Hadiwijaya manut damel pondok tengrikulaniku dadi Sigro Milir sang getek sinonggo bajul getek disonggo bajul pakawan doso cacaipun 41 40 ekor artose nopo nek dhek mencolot mlebu banyu diuber kalih bajul niku wau dipangan entek artose nek dhek balik royoan keraton teng Pajang nggih kalah mawon kalih Sutawijaya mergi mriko ndamel elmune setan lak ngoten ah. Lah mila niku sakniki kita kedah niru dateng Sultan Hadiwijaya sing akhire sareng pun mboten asal dadi sultan malih kalih gurune manggen teng Pringgabaya. Lah niku jenenge malih dadi Joko Tingkir. Lho ngoten dongenge niku. Nggih. Nah, niku. Lah mila niku kita tingali bahwa raja kedudukan mboten enten artine sebagai lembaga dibandingkan dengan budaya. Budayane Joko Tingkir niku budaya santri, yai muruk murite lho. Terus tiang dusun dugi tanglet, yai ndamel griya niku enake benjing nopo? Lho, dina iki sing enak. Dina malam Ahad. Ngene-ngene pun
kula aturi panjenengan Pak Yai mriku ngedekaken griya kula. Ngoten. Enten tiyang loro Yai nyuwun tamba. Aku gak iso nambani nyuwun toyane mawon disebul waras. Nggih ngoten niku aku jenenge Yai kok. Entek Yai kok ajeng napa niku namine ngetem. Nggih. Ngetem napa namine kendaraan umum niku lho nyopir niku diguyu wong. Yai kok ngono iki lho. Mila niku sedaya pun wonten panggenane piyambak-piyambak. Nek panggenane piyambak niki mboten dituruti, mboten diurusi saestu dadi guyone wong. Wonten paman kula beja teng kula. Wong lor-loran niku lho. Nemene dekat oleh gak ngergani iki lho. Enek wali dijarno gak tau enek sing siaro. Lho wali sapa? Lah iku Sunan Tanjung. Sunan Tanjung sapa? Derek kula tanglet niku. Kula mendel mau ngerti nek niki tukang guyon. Sunan Tanjung sapa? Sunan Tanjung Kodhok. Nggih niku lak tane wali. Jarene wali. Ngene iku. Nah. Atus sedayane pun enten gen-genane piyambak-piyambak. Keahlian pun enten kiambak-kiambak. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza usital amru ila ghairi ahli fantazir sa'ah." Nek perkara iku dipasrano nang wong sing dudu ahline, bakale tunggu nae kiamat. Lho, kabeh nggih kadosane iki niki. Wong sing dudu ahline dipasrahi rusak kabeh. Ya. Yeah. Wau siang kula konferensi pers. Terus jam 09.00 sakniki niki medal teng televisi. Terus napa perlu-perlune kula kok wartawan kula kelompokaken mboten kok soal pangkat kula, mboten urusan sampean sedaya, mboten urusane Yai Subhadar. Urusane negara lan bangsa. Napa kula menentang keputusan pemerintah keluar dari dana moneter internasional jenenge IMF International Monetary Fund. Kenging napa? Kula niku riyin dadi presiden tanglet tengene Perdana Menteri Malaysia Datuk Sri Dr. Mahathir Muhammad. Kula nyuwun preso Pak Datuk Sri, siapa yang mendorong Anda membuat atau memerintahkan Malaysia keluar dari dana moneter internasional? Jawabe Paul Krugman, dosen ekonomi pada MIT, Massachusetts Institute of Technology, ya, Institute Teknologi Massachusetts teng Amerika Serikat mriko. Kula mendel mawon, nggih terima kasih sak piturute ngomong soal ya. Bareng Paul Krugman teng Indonesia kula bejo tiang-tiang engko nek dhek mara gawa nang istana panggih kula kula tangleti. Katanya Pak Mahathir Muhammad sampean ini yang nganjurkan supaya Malaysia keluar dari IMF. Oh iya betul-betul. Lah bagaimana, apa sebabnya? Karena Malaysia punya birokrasi pemerintahan pegawai negeri jumlahnya sedikit dan bersih. Nah niki rahasianya temeriku, lean and clean bureaucracy. Oh lah kalau Indonesia gimana? Kula tanglet nggih cara linggis. Lah napa masuk cara ujung pangkah? Kula tanglet piye iki Indonesia? Indonesia jok metu teko IMF lho. Kenapa Malaysia oleh kok Indonesia gak oleh? Karena Indonesia ini birokrasinya ngombro-ombro gede nih gak karuan kotor pisan. Lah niku. Dadak saniki napa namine Bu Megawati ngomong apa dawuh Indonesia ati metu teko IMF dana moneter internasional nggih ngeten niki nek gak ngerti urusan. Ngoten niku jenenge emosional.
emosi tok, perasaan tok, gak gawe pikiran. Mergi napa? Lah gak cocok karo IMF, masih kula yang mboten cocok padha mawon. Ayo ta sing gak cocok iki didandani. Kalau perlu kita lawan, tetapi kita jangan keluar lho, ngoten lho. Panjenengan sedaya niku kadang-kadang dinakali karo pegawai kelurahan. Kita mboten? Napa panjenengan lajeng medal saking Republik Indonesia? Nggih mboten. Ngoten meneng mawon etok-etok karo ngoten lampun ah. Lah binjing-binjing nek wis kongang, nggih. Awak dhewe melok ngresiki lho ngoten lho. Kadar ngono lho kok gak ngerti sih. Ngono wani mimpin negara lho. Nggih. Anak kula nggih ngeten niki napa wontene nek ngomong. Mumpun ki jaman biyen, Pak. Sakniki kathah pahlawan kesiangan. Oh antri gak karuan nek muni. Jaman biyen Pak nek wani muni. Kula rumiyin nate teng Sukodadi lah mboten tebah saking mriki. Jaman Pak Harto tasik presiden. Nalika niku Corazon Aquino nembe dadi presiden teng Filipin. Kula matur tenggene tiyang kathah teng lapangan kados ngeten niki kebak. Megawati Soekarno Putri mengajukan Jenderal Sarwan Hamid Kasospol ABRI ke pengadilan dituntut karena apa? Karena dia mengatakan Megawati seperti Corazon Aquino. Lah kenging nopo Megawati boten purun diarani Corazon, sebab Corazon Aquino niku panci terang-terangan muni nggae laban partene niku untuk nglawan dateng Marcos. Oh. Kula matur, kula nggih diarani kali Sarwan Hamid, diarani dadi Kardinal Sin, Chaim Sin Filipin. Padha ae penggaweane kono ate ngruntuhno Marcos. Lah kula mboten ajeng negakkan demokrasi. Tapi, nah kula matur tengene hadirin nalika niku, nek Megawati nuntut teng pengadilan 20 miliar, nggih. Nek ditokokno niku padha kalih 20 triliun tuwung. Bakso niku. Lah kok langgeng lan ukurane napa? Mosok kolok. Sing paling gampang lah bakso ah. Nah niku senajan dhewe nuntut ngoten kula mboten nuntut Pak Sarwan. Sebabe napa? Siji, Sarwan gak duwe dhuwit jelas. Gampang lawan. Nomor loro, lah Sarwan sik ngarani aku ae lho. Satone sing dadi musuh duduk sing dadi gak cocok karo aku duduk Sarwan ah. Milane kula tanglet mawon, Wan. Jadi wong lanang wan jawaban wan niku terang-terangan kula. Bupatine nalika niku ndingkluk mawon, dandime nggih ndingkluk mawon. Napa? Senajan aku gak nuntut wan jawaban nek panci kon lanang. Aku Chaim Sin Indonesia Megawati Corazon Aquino Indonesia sopo Marcosi. Loh. Rakyat dhewe sing jawab sak lapangan. Jawabe Pak Harto. Lho, kula becoco duwe aku sing ngomong. Sing ngomong wong sak lapangan ate tangkep, tangkepen kono. Oh, nggih. Nalika niku kula pun mungel ngoten. Mulane ajeng terus dawuhe Yai Subadar wau, "Kah nek sanes kula men dipet jai." Kaya napa mergi serik mriko. Tapi nggih kula kula atas atos panci sawase, nggih. Nek petu wonge manis ngoten iki kaya ya rangkulan ngoten niku. Nah, nggih. Nggih klebet nalika kula mboten angsal kursi tenggene Cipasun niku sing nyambake ngenes Yai Subadar nangis niku kula nggih bener alah kadar ka oleh kursi sejarah lah wis. Ngadeg wong Pak Harto paling suwe ya seprapat jam lungguh. Pun ngoten mawon. Kula malah mikir iki piye carane. Mergo nek aku kepilih maneh ketua umum, akeh wong pengin mlebu nang PBNU, tapi gak pantes. Niku sing kula pikiri. Saestu. Binjing-injing
nampak mbene injing kula dalu kepilih dadi ketua umum malih injing ditutup Pak Tri Sutrisno. Sinten Pak Tri Sutrisno niku? Wakil presiden nalika niku. Lah enten kanca jenenge Agus Miftah. Gus, apa niki tiyang NU bagian dalbo niki? Lho lah sampai saat niki mboten kenal. Tapi nggih keluargane NU kabeh ibadahe NU. Gus, apa? Engko nek mulai nang kutho aja budal dhewe numpak montor kuwe. Lah montorku piye? Ya kon ngeterno kiai-kiai iki. Ya wis ngapik. Kula asal ganjaran kula melok montore dhewe. Penting andalan jarene Agus. Ngene lho Gus, sampean mau bengi lak kepilih maneh ketua umum PBNU. Iya. Lah iki nek iso PBNU iku dikepeki wong teknokrat. Wah. Hebat-hebat teknokrat niku. Kalau ngertos dhewe muni ngono cek engko dhewe muni teknokrat ya enak ngoten ah kok enak men. Terus kula mungel aku iku ya Mas Agus. Pikir aku iku duduk apa PBNU kebak teknokrat tak gak. Pikir aku mau siji. Apa? Pikir aku iku aja sampai PBNU kelebonan Bromo corah politik lho. Oh iya. Bener. Aja sampai dilengkapi, aja sampai mlebu bawa corah politik. Sebab Khalid Mawardi, wah. Lah lha apa Khalid Mawardi? Oh, Khalid Mawardi Bromo corah sing paling gede no NU. Se aku kok mau terima iku. Sebab beda karo sing tak rungokno. Lho sing mah rungok sapa? Bromo corah politik sing paling gede sepanjang sing tak rungokno sampean. Woblok pondoknya gak gelem masang aku lah wis kok mubeng-mubeng ya alhamdulillah nek sampean eling lah ngoten niku wau nggih niku sing kula pikir niku sanes kok kula teng jero Pak Harto enak lah wong kadar Pak Harto wis tuwek mesti mati dhewe ya cuma ae sampe tuwek mesti mati-mati pun sakniki malah dadi kanca nggih dadi kanca kula. Saya tengkulo, mergi, ya kulo ni kula kadang-kadang guyon senengane. Pak Harto wonge serius. Nate siam-siam, bulan puasa pertama setelah dilengserkan, niku kulo diundang buka, ngejak Yai Pardi Asrori saking Lampung. Wah mriku mantun buka, dijak, niku nopo namine jamaah maghrib. Mantun ngoten niku minum teh. Wah. Terus Pak Harto ndangu, Gus Dur nanti sampai malam di sini. Oh, ndak, Pak. Saya sebentar lagi keluar kok ada janji sama orang. Tapi yainya kan tetap tinggal di sini toh. Lah itu perlu dijelaskan ini. Jelaskan kenapa? Loh, Yai Pardi ini orang 4 kilo dari metro. Metro ini desa pisan. Ayo wis. Jadi kalau dia itu tradisional sekali, anggap saja kolot itu pantes saya, gak tahu runtuhnya. Nah, terus penjelasannya apa? Penjelasannya begini, dia diandaikan mimpin traweh kan? Oh iya, memang ditahan supaya mimpin traweh. Lah iya, trawehnya itu loh Pak, coro NU lawas tah coro NU nyar. Ah, bingung Pak Harto, loh coro NU lama, coro NU baru gimana? Coro NU lama, traweh itu 23 rakaat. Nggih ta mboten? Nggih. Kabeh tembu dibiti yang eno ngoten. Lah terus Pak Harto takok, "Lah cara eno baru gimana?" "Cara eno baru, Pak, diskon 60%." Lah niki lak kata sing traweh 11 rakaat e. Lah niku lak 20%. Lah niku anu napa 11 rakaat niku lak 40%. Dadi napa diskone luwih kathah lah gampangane. Nggih. Nah, 20%. 22 rakaat. Oh, Pak Harto ngoyo kepingkel-pingkel. Ampun kula tilar. Wangsul terus e Mbak Tutut kula badhe mlebet montor. Gus, apa? Bapak itu sejak lengser belum pernah segembira ini. Ya alhamdulillah, Mbak. Bisa elek-elek ngono lah ya cahe presidene dhewe ya ngoten. Nggih, kula bejone teng Mbak Tutut ngoten. Tapi teng montor kula terusaken panci elek.
Nggih, para rawuh niku dongenge. Dongeng kancil lah ngoten niku. Para hadirin hadirat. Dados niki wau kula matur supados kita jangan keluar dari IMF. Ngoten? Gak cocok ambek uang iso-iso ae. Numpak bis nggih, enten numpak bis niku napa? Sesuk gak karuan. Yang ngadeg cekelan kali soko. Cagak napa niku? Cagak wesi ngoten. Ditarik. Berapa, Pak? 250 rupiah bis kota niku biyen. Oh, saya berdiri kok 250 rupiah. Lah maunya Bapak gimana? Ya, kalau duduk 250 rupiah, kalau berdiri itu ya separuh. Ngene lho Pak, pinjalu separuh piye? Nah, tapi enten tiang ujung pangkah. Numpak bis wong telu nggih. Munggah bis tumpuk ya, semerapa bis tumpuk. Niko nggih. Ah, ngandap kebek jari kondekture di atas saja, Pak. Duduk di atas sana. Lenggah teng dhuwur. Bareng bise mlampah, mlayu mudhun. Jari kondektur lho, Pak, di atas. Jarine wong jane wong ujung pangkah. Jawabin apa? Oh, di atas jalan ndak ada supirnya. Nggih, niku lak damel supados kula kali tiang ujung pangkah saged akrab lak ngoten ah. Nggih, nggih. Kula saged mawon mungel tiang yo bang nggih saged. Ngen kula asal nggih. Wonten turis asing teng hotel Simpang lho celake Grahadi teng Surabaya. Mudhun tanglet kalih tukang becake tiang Jombang. How much do you su? Berapa ke kebun binatang? Jawabe tukang becake wong Jombang. 500 kombak kambek. 500 budal mulih. Enek kombak kambek. Ngene iki. Pun kakean guyon ngeten iki. Nembe niki kula khole Sunan Bonang. Teng alun-alun Tuban. Wata tiyang pidato setengah menit pun jawab. Terus. Berhenti terus. Waduh iki rek. Udan gak iso serius iki piye duyan sane. Nggih kula guyon. Baru-baru ini kita menjalani lebaran haji riyoyo besar mila sakniki kula ngaturaken selamat Idul Adha. Ngoyo kabeh eling inul lho teng ujung pangkah keplok-keplok ya gelek nonton inul ta nggih. Nggih, nek inul mboten tentek. Menurut Sahihul Hikayah. Mila niku kula nggih sakniki niki senasa terang ngeten nggih senengane guyon. Sekadung poreme guyon. Tapi sak kata-katae guyon monggo sing serius dalam beberapa hal. Lho ngoten, nggih. Wau didawakan Kyai Subadar peranan kiai-kiai di dalam perjuangan bangsa kita. Pertama ngerebut kemerdekaan, nomor loro mempertahankan kemerdekaan, dan ketiga mengisi kemerdekaan. Nah, tadi direbut. Kelawang suli sak niki. Tahun 35 1935 niku proklamasi mawon dereng tasik kirang sedoso tahun mergi proklamasi kemerdekaan niku tanggal 17 Agustus 1945 lho 10 tahun saderenge niku muktamar Nahdlatul Ulama wonten Banjarmasin. Panjenengan semrap ta pundi Banjarmasin? KL ha Kalsel nggih, KL kok diarani Kuala Lumpur niku. Nggih, dadi Kalsel.
teng mriku wonten pitakenan. Biasa nek NU mesti enek bahsul masail lho, pembahasan masalah. Pertanyaane ngeten, napa wajib? Apakah wajib bagi kaum muslimin di Indonesia mempertahankan kawasan Hindia Belanda? Nalika niku kita dijajah Hindi kalilan dinamine Hindia Belanda. Apa wajib kawasan Hindia Belanda dipertahankan padahal ia diperintah oleh orang-orang non muslim lho. Sinten non muslime niku? Nggih niku tiang-tiang Belanda. Napa wajib Indonesia dipertahankan mongko sing merintah duduk wong Islam tapi wong non muslim? Jawabe ulama wong jujur nggih. Jawabe ulama niku kados sing didhawuhaken Kiai Subadar wau, ulil haqqo walau kana murron. Ngomongnya sing bener senajan pahit lho. Napa mule wajib? Kene gak seneng karo londo, tapi wong pancen hukume ngono, wajib. Lah kenapa wajib? Karena di sini dulu ada kerajaan Islam. Niki terose Buhyatul Mustarsidin setunggale kitab sing dingedamel para ulama. Kejawi niku kaum muslimin di Indonesia bebas menjalankan ajaran agama mereka. Ngantos sakniki mbesanes pemerintah nggih kaum muslimin ki ambak. Kula nyuwun preso panjenengan sedaya. Panjenengan sedaya niku nek Jumat enten undang-undange ta mboten? Mboten enten undang-undange. Tapi nek Jumat dung-dung-dung bedal dhewe lho. Sembarang ditinggal budal Jumat. Mergi ngoten terus syariat. Mboten negara. Mila niku para rawuh mboten wajib negara niku dalam pandangan Islam negara agama. Wajib enek negara tapi tidak wajib negara Islam lho. Ngoten niku. Dados mila NU utawa ulama niku milai rumin panjen pendamelane ngrumusaken barang bener. Senajan ga enak kanggo awak dhewe. Pingine yai-yai niku sing ndamel negara Islam. Tapi akhirnya nggih mboten wajib wong panci cara agamene ngono. Lho. Terus proklamasi 17 Agustus 1945. Niku tanggal 17 Agustus. Tanggal 22 Oktober. 22 Oktober niku pinten dinten ta sih bangsa? Nggih. Napa niku nggih September, Oktober, Agustus, September layangan putus diuber-uber lah. Kalau kemutan saya alit nih, senengane nguber layangan. Nah niku tambah Oktober nggih kira-kira nggih 50 dino lah. Lah teng mriku nggih nuwun sewu 50 dino niku PBNU manggene teng Surabaya teng Bubutan niku. Nggih. Hoofdbestuur van NU nggih cara Londone niku PBNU niku mutusaken resolusi jihad. Negara Indonesia nek diserang wong teko njaba harus dipertahankan sebagai perintah agama, wajib hukume. Mati temriku swarga. Napa artose niku? Lah Republik Indonesia kok wajib dipertahankan? Wong mongko duduk negara agama lho. Para rawuh teng mriki ulama niku nggih. Ulama niku memikirkan kepentingan bangsa dan negara, gak mikirno kelompoke dhewe. Dan kamongko nuwun sewu nggih, sadelenge siam sing rumin mboten sing wingi. Sing rumin niku rakernas rapat kerja nasional PDI Perjuangan mutusaken tidak disiarkan untuk ngadepi pemilu 2004 harus tersedia uang 5 triliun rupiah. Teko endi kene gak nyolong? Ayo. Nggih jelas-jelasan mawon. Kabeh bahasane BUMN diporoti kabeh. Nah niku, nggih mila niku nek ulama mboten, hak rakyat dibedakno karo liyane.
Tuh. Ya bismillah niku para hadirin hadirat ulama niku didawaken nek dadi wong sing paling wedi nang Gusti Allah antarane kawulane Allah. Nggih. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Angin pestine wong sing wedi karo Allah antarane para kawulane Allah dhewe yaiku ulama. Lho niku. Mila selalu mempertahankan kepentingan rakyat. Kejawi niki ndamel akhlak sing sae. Nggih, kene napa? Jarang ulama niku warise nabi, al ulama warasatul anbiya. Lah sing diwaris napane bandane wong nabi niku umume melarat. Enten Nabi Sugih siji Nabi Sulaiman bareng wonge wafat bandane dikukuti kali jin-jin niku ilang kabeh gak ketok. Nah, dadi umume sing diwakili sing diwarisi niku sanes bondo tapi akhlak. Mergi napa niku tandane unjune nabi. Innaka la'ala khuluqin azim. Setuhne sira Muhammad iku nganggo akhlak sing mulya. Lho, niku Quran sing dawuh kok. Mila niku kita ningali nek kapane para ulama niku paling ajih teng kene pelanggaran akhlak. Ka enek critane pondok tawuran, nanti mireng ta mboten? Ka enek pondok tawuran dijogo akhlake. Yai masih gak cocok siji-siji tapi nggih tetep mawon zahire niku sae mawon. Mila menika para hadirin hadirat, misahaken negari saking agami niku mboten napa-napa mungguhe muktamar NU mungguhe para ulama. Menen. Lah niki kula dalaken teng mriki soalé akeh sing kandha ati gawe majelis ulama. Napa malih tangga njenengan sedaya niki namine Amrozi niku. Lunggu, yo, kandhane wong yang pun dinamine lun-lun ngoten lho. Pukulun ya. Gini ku kula nate numpak pesawat kali Pak Wiranto Jenderal TNI rumien kula lereni mesine amangkel lah tapi mbok tetep kanca sae kali kula nggih kula regeni perkara gak jabatan mau kadar jabatan kula tanglet Pak Wir usaha apa yang paling banyak memberikan keuntungan uang sekarang jawabe pabrik mercon Gus. Loh, pabrik mercon? Iya, asal mereknya Amrozi. Gini ku guyone Pak Wiranto. Nah, mila niku kita mboten perlu nopo bingung-bingung diserang wong gak gelem gawe negara Islam. Jawabe gampil mawon wong gak wajib lho. Gawe api gak gawe ya wis. Loh. Lah Indonesia enake gak gawe mergo apa? Mergo akeh wong macam-macam enek Kristene, enek Katolike, enek Budane, enek Hindune, enek Konghucune, enek macam-macam. Dadi niku jumlahe sebab-sebab berdirinya negara yaitu mempertahankan keragaman, kebinekaan niku. Nek Bung Karno paling seneng niki bolak-balik niku mengutip ucapan seorang filosof Perancis Ernst Renan dawuh napa raison d'être d'une nation, alasan berdirinya sebuah bangsa. Lah terus Bung Karno menurut saking Renan berdirinya bangsa Indonesia itu karena kebinekaan. Nggih. Jarine Cina nggih beja kula. Cina Surabaya mriku. Susah jadi orang Jawa. Loh susah piye? Bahasanya susah. Kenapa? Tanah gali-gali keluar air kata sumu. Lange sih. Tanah niku lek dikeduki malah metu banyune. Sumur. Daging kici-kici potong kici-kici goleng-goleng pakai kecap namanya sumu. Semur. Binatang kici-kici gigit panas-panas katanya sumu semut. Anggap mana
bareng panas ya kipasan panas rek ngoten ya panas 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 kipas kipas kata sumuk panci sumuk temen ya ngoten niku para rawuh dadi dewe-dewe carane mawa liya desa mawa cara nggih ampun padha paham kok mila niku pun aneh nek kapane riayan niku dewe-dewe nggih Muhammadiyah riayane dewe NU NU mau nggih menten macam-macam nah ala wingi niku Idul Fitri sing dina Kamis melok Imam Daruqutni Imam Daruqutni sinten ahli hadis mboten niku lho ketua pemuda Muhammadiyah nah lah nek melok Jumat melo Imam Syafi'i diwakili kanca kula teng kantor jenenge Imam Mudzakir. Lah nek sing Sabtu riyayane melo Imam Samudra. Mas kaya nek riyaya cek riyaya. Ate abuh kita karepe. Mulane enten cangkriman para rawuh. Nek endi enek imam iso menging dai ojo nangkep Habib loh nek ndi ene imam iso nglarang dai ojo nangkep Habib jawabe teng Indonesia lho kok Indonesia iya imame Imam Samudra dai ini dai Bakhtiar kepala polisi sing ditangkep Habibe Habib Rizik lah ngempen ta nggih mesti mawon nontrose Imam Samudra niku teroris mesti gak oleh nangkep Habib Rizik. Napa? Habib Rizik niku nate kempal kali kula diundang podo-podo kali Rahmawati teng Hotel Indonesia Jakarta. Temreko akhirnya nyambut dhewe-dhewe. Terus waktu DE Habib Rizik ngadeg teng mikrofon mungel. Yang terhormat Ibu Rahmawati Soekarno Putri. Yang terhormat Gus Dur yang selalu menyebut saya teroris lokal. Nah, iku lho ya untung lah, kula bengok sampean eling. Ya ten niku. Mila niku agami niku pisah kalih negari mergi kita isine macam-macam kebinekaan. Bineka tunggal ika. Nek jari wong Madura repot dunia niku. Bineka tunggal iku nek kono muni benineka tunggal neka. Dadi dudu iki kate ya gak dadi siji iki ngoten niku lho. Tambah repot ruwet ya. Terus sing ngoten Sujasmin nglatih kor. Kor niku nyanyi lagu niku sing populer niku lho. Sorak-sorak gembira. Wah, sorak-sorak cimpu. Jemplange kok kleru piye sih. Akhire empun asal kali jam kesel kengken mungel setunggal-setunggal. Tiang Aceh sorak-sorak bergembira. Kabeh ngoten iki. Bareng kenek dulur Madura. Mulane cemplang bagi mungel napa? Ra sorak. Gak apa-apa niku guyon kok ya. Malah nek guyon sing memeli ngeten. Enten tiang Madura sekolah teng Australia belajar kimia lah kimianya anggel nulis rumusannya teng bor ngeten pun mesti anggel bener mesti lulus e mboten katik ngerti bahasa Inggris sing jeru nggih bahasa Inggris carane dhewe niku lulus mergi rumus-rumus mawon bareng pun mantun dokter kimia ngurus tiketnya teng universitas jaluk mulai jari ini pegawai universitas when will you go back to your country kapan kau nanti ini mulai nang negaramu jawabnya nopo coro Inggris tapi coro Inggris dee muntak mandi ya cus deh enek moni bareng ya ini kapan ini gak Senin ya Selasa ini guyon loh ya wong Jawa akeh ngoten mawon. Napa male NU godange salah paham. Enten tiyang namine Pak Kadir riyen niku dandim teng Malang Kota.
Teng Malang menika kabupaten. Lah, pembinaan teritorial niku sowan tengene Roe Suriah cabang ngene teng Kasembon 20 kilo. Celak kandangan niku. Wah, rame santrine tok pun 600 ya. Ditambah koramil, ditambah kapkoan polsek, ditambah kantor kecamatan sak kabupaten rame pun. Mantun pidato, rampung sedaya wangsul. Bupati ngimus pidato saya pun wangsul. Kantun Pak Dandim soale JP niku bocor tasik ditambal. Dadi jarene ya ini niki ro cabang NU nih. Wah, kebetulan Pak Dandim, saya dari tadi itu mau nanya tapi banyak orang enggak enak. Apa Pak Kiai? Pak Dandim ini kok lain dari Dandim-Dandim yang dulu-dulu? Loh, lain gimana ya? Dandim yang dulu-dulu itu kan kecil-kecil, kurus. Rambutnya lurus dan kulitnya langsat. Sedangkan Pak Dandim ini badannya gempel, rambutnya keriting, kulitnya hitam. Jari ini Pak Kadir ini, wow, si Dandim. Oh iya, ya, karena saya asalnya Ambon. Wah, Ambon, sudah lama di Indonesia. Gini iku, ngurai Surya NU, lho kok iso garu nek kapane Ambon di Indonesia. Untung ya ini, anapa Pak Dandim ini pinter, Pak Kadir jawabnya. Oh, saya sudah 9 tahun di Jawa Timur, ya. Oh, gitu. Tapi saya urut yang tapi mergi ditakoni ngoten kali yai baru kali yai ya nek sabar saat ini kini penggaweane teng sarean-sarean ngurusi anak yatim lho ngoten niku wau nggih para hadirin hadirat kula niki anje senengane guyon nggih ampun dadi ati sing pokok niku wau kita kedandamel negara demokratis ngedekaken demokrasi teng Indonesia. Lah ngedekaken demokrasi teng Indonesia niku dasare kedaulatan hukum. Dadi hukum niki berdaulat. Nenek sing langgar, ya sing langgar itu kudu dihukum. Oh, betul teng pengadilan. Niku intine demokrasi. Sing kedua, perlakuan bagi semua warga negara, perlakuan yang sama bagi semua warga negara di hadapan undang-undang. Wau kula ampun bejo soal Inul niku wau. Nguyu. Krungu jenenge Inul wis nguyu. Dibor ta. Napa nguyu. Hah? Sebab kula nggih mboten cecek e. Oleh ngebor kaya ngono iku ndang engko akhlake awak dhewek rusak kabeh. Kula kalih sami kalih Roma Irama, Raden Haji Oma Irama, kula nek nyeluk Bang Haji. Nggih. Kula sami kalih Bang Haji kuatir nek morale bangsa iki engko rusak mergo Inul. Nggih kuatir lindu-lindune nggih nggih. Nggih. Wong sakniki arek-arek niku timbangane ande-ande lumut gak apal-apal Satria Baja Hitam ya napa niku. Nah, tapi nih benten kula kalih Bang Haji, Inul niku tidak melanggar undang-undang dasar maupun undang-undang apapun. Karena itu kita tidak bisa melarang ate ngebor, ate ngebir, ate ngebur karepe. Ngoten niku. Sebab kita ndak bisa melarang dia ndak melanggar undang-undang kok. Wong sing melanggar undang-undang mawon niku lho, beto gaman pedang celurit tempu dibundi niku teng menurut undang-undang melanggar hukum gak diapa-apa lho. Nggae judi niku lho teng pundi-pundi judi masih jejere pangkalnya nggih enten judi mesti entene lho ngono ya gak diapa-apa niku. Niki hukum tidak berjalan, tidak berdaulat niki. Mila ini dibentenaken nek sing melarat nyolong PT nok buwi gawe nek sing ngurusi mungkin oleh hukuman petang wulan setengah. Tapi nek kapane Abu Bakar Basir
wabeh jamin fatwa wakil ketua DPR niku menjamin dia tidak akan lari. Mboten njaluk dibebasaken. Batos kula muga-muga aja gelem lho mboten. Nek hakimi gak gelem ngidini. Mergi mana kedah cecek. Seluruh bangsa ini sama perlakuannya. Pun kaya ngoten niku wau. Nggih. Mila niku para hadirin wal hadirat, kita niku minangka tiang iman, tiang Islam niki kedah sing adil. Nggih, ciri gede padha wae perlakuan kita. Dawe Quranul Karim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillah walau ala anfusikum. Hei wong-wong sing iman kabeh, degno keadilan, dirikan keadilan dan jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri. Lho sak kaum 99 niku apik, siji elek, katut elek kabeh. Lho niku jenenge jadilah saksi bagi Allah walaupun mengenai diri kamu sendiri, artinya sebagian kamu. Lho ngoten. Dadi mila niku nggih kita jepengane ngoten niku sing adil. Para rawuh, negara ini hanya akan dapat berdiri dengan jaya kalau kita adil. Nggih mboten? Nggih. Mila niku kula suwun panjenengan sedaya mangertos ingkang ngaten menika, binjing-binjing milih sinten sing panjenengan anggap paling sae kangge Indonesia. Nggih, mila niku kula suwun panjenengan niku sing atos-atos ngrekso hak-hak politik Anda semua dan capailah kemakmuran dan keadilan bagi Indonesia melalui pemilu. Kula riyen dadi presiden dilengsaraken nggih. Lah kok purun? Oh, 300.000 tiyang ajeng pun tanda tangan ajeng mempertahankan kula nek perlu kurban nyawa. Cuma kula mikir lah ya, jabatan nang negara iki dhuwure apa sih presiden iku? Kok sampai harus meneteskan darah manusia Indonesia? Mbok mboten perlu. Mene-mene lak terbukti dhewe. Tapi kalau mengenai prinsip, mengenai alasan berdirinya negara, mengenai bentuk negara dan sebagainya, masih mati tak labuhi lho ngoten. Nggih. Niki tiyang NU niku, ulama ngeten niki carane. Mila menika para hadirin hadirat, kula suwun panjenengan sing atos-atos, mugi-mugi disaparingi kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala. Sageta tumut nyoblos sing sae, sing leres ing dalam pemilu yang akan datang. Kula niku riyen enten tiyang namine Bu Arifin. Bejo kula setahun sakderenge enten PKB. Yai, nopo Bu? Kula wau dalu ngipi. Sampean kok ndamel PKB. Lah kula bingung lho, Bu. Ndamel cara Jawa niku nggih gawe. Nomor loro nganggo. Niki sing pundi? Nggih kirangan nang pokoke ndamel PKB. Lah kula pun tuwek mboten duwe pabrik obat pisan. Bareng kula diperintah ndamel PKB, kula kudu nguyu dhewe. Oh iki ta. Karpe Bu Arifin PKB piye niki? Nggih, menika alhamdulillah kita diparingi kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala saged menangi pemilu untuk menegakkan demokrasi di negeri kita. On. Para hadirin hadirat, kula niki mboten ketok. Nggih, dadi iki opake apa gak wonge mboten ro. Nggih, sak terus sampean. Nggih, terus tiyang-tiyang kula pengin mbuktekno dhewe. Ayo pujian. Loh, ngoten lho, cek niru kula akeh tak gak wong ngoten nah. Nggih. Monggo sareng-sareng Ilahi las tulil firdau si ala wala atwa ala naril jahili
fahabli taubata waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dhambil azimi. Duh Gusti, kula niki sanes tiyang sing ahli swarga. Al insan mahalul khotok wa nisyan, menungso iku nggone salah lan lali lho. Sadar niku dudu ahli swarga. Wala aqwa ala naril jahimi, tur kula mboten kiyat kalih geni neraka. Fahab li taubatan waghfir dzunubi, mila kula panjenengan paringi saged tobat. Lah niki awak dhewe niki sing kata salahe kudu tobat. Waghfir dzunubi lan mugi-mugi panjenengan ngapunten dosa kula. Fa innaka jalaran sedhuwune panjenengan niku ghafir dzambil azimi, zat ingkang maringi pengapunten dhateng dosa ingkang ageng. Pun mangsak dibaleni sepisan malih mungkin kula terangaken maksude lan napa. Teng ora-ora kaya teng ujung pangkange teng kok ngejak pujian gak ono jero langgar. Nggih, monggo sareng-sareng ilahilas tulil firdau si ala wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatau waghfir dhunubi fa innaka ghafirul dhammil azimi. Yes, nopo tujuane ngejak pujian yang ini? Setunggal kula pingin roh nopo mbot kata nopo mboten tiyange alhamdulillah kata. Nomor kali apa wong ujung pangkai iki jek nurut karo yai-yai? Lho lak ngoten ah. Dijak selawatan apal kabeh nek ngono nurut karo yai-yai. Lho ngoten mawon namung pingin roh. Nggih. Alhamdulillah. Pun niki pun dalu monggo kita wangsul, tapi sak derenge niku kula emutaken panjenengan sedaya. Dawuh hadis napa addu'a silahul mukmin, donga iku gamane wong iman. Dadi kula suwun panjenengan sedaya nenggo dungane sampai rampung nembe kundur. Nek mboten mungkin nek dalan nek petuk setan mbuh gak tanggung jawab. Oh nggih. Monggo sakniki kula matur nuwun sanget, monggo sami-sami didungakaken kita angsal selamat saking Allah Subhanahu wa taala kesarasan rezeki sak pitulute. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.